sholawat. Semuanya itu memang ajarannya sholawat. Tapi ya iku mang banyak pengajian-pengajian sing ngomong ya sholawat inti kunci semuanya. Gak iso nerangno siji-sijine. Karena mereka pandai oleh moco. Akhirnya batasannya ya tulisan iku mang. Batasannya tulisan. Sedangkan yang ditulis itu, andaikan kitab itu benar, tidak dari 1 sampai 10. Tipe enak itu kadang. Sorone garo. Jadi enak ngawe ya mau nyampe lewat bacaan ya tetep iki tok bacaan iki tok. Jadi dia garo olehne sorone ayat iki mang. Nah, makanya itu jadi sampean iki ngene, makanya aku apa ya? Kalau tanya, kalau bisa, yang ngalami kan gak ngerti artine. Iya. Tapi ngalami dia misalnya wiritan, ya. Iya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad ada di sosok di depan kita. Terus beliau ini salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus kini kan menang, ada yang salam di sini, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karena kita tidak hidup di zamannya. Ditututi di jeruk ini sallu ala nabi ya. Ah iku kene gak ro ilmune. Gak ngerti kan ngono Mas Wai. Gak ngerti. Takok nang sing narasumbere. Sing ngerti, sing iso jawab dijawab. Oh itu Rasulullah saat sampean ngene ada yang berkata sallu ala nabi. Nah ini yang bicara kan bukan sampean, bukan mulut sampean. Hati sampean itu bener kaki Allah krana wis ngalami narasumbere. Lah sing maca Muhammad tulisane membunder ngono iku. Terus fisike opo kan karo. Nah iku mangkane wong lek oleh delok di HP atau ceramah-ceramah apa dipertanyakan, iku biasanya gak dijawab. Kalau narasumbernya ngerti, walaupun narasumbernya ngalami tak dijawab. Karena kau belum ngalami. Ono olehne maca, olehne apa. Engko lek ngalami dhewe sing koyo sing tak omong iki mau, ya baru disampaikan iku Rasulullah kake Allah temenan. Karena sing bicara yang bersalam adalah di dalam diri sampean. Moto iki fisik ini tidak mengenal beliau karena kita tidak hidup di zamannya, tapi kan yang dalam sini. Akhirnya dijawab sama dia itu Rasulullah. Itu misalnya sampean ngalami misalnya takon narasumbernya olehne maca gak iso nerangno iki apa meneh padha-padha gak ngalamine oleh ngelok oleh cerita ditakokno terus narasumbernya gak ngalami iya kosong kabeh wis ha iku lek anjene sing bener ya iku mau harus yang dipertanyakan itu ada pengalaman diri sing gak iso ngateni. Lah iku mongkone enten ayate dikongkon golek guru sing ngalami. Guru maca nggih mboten saged. Tutuke tulisane nggih batase tulisan iku mboten saged. Lek ngalami nggih sak fisike nggih sak napane nerangaken lek narasumbere ngalami. Iki kan anjene di anu Mas. Ya prosoku aku turu prosoku ya. Iku koyo anjen tarung wis tukaran iki ya tentang bener-beneran. Ketika kan otomatis ana sing protes jero awakku. Iki sing dhisik sing bener kan ngono. Nah, ketika muncul ngono, dalane ro sing bener lewat sholawat. Iki sing pasti bener iku Rasulullah iki kok dalane didudukno lewat iki ngono. Kan kita ini ibarat sekolah ujian. Lek gak ujian, gak melu ujian walaupun kita sekolah, gak munggah kelas. Kita ini ngaji jamaah seperti ini, mongko ono ujian sampean. Melalui dalam diri sendiri. Omong-omongan ya ambek akale iki mang Mas. Dadi enten loro niku. Engko liya dina ana omong-omongan maneh ya melalui ayat Al-Qur'an iku mang. Tapi sampean kudu iso ngerteni bedakno iki ayate Allah sing sak temenane untuk dilakukan atau ini ayate Allah sing untuk nyebab aku terjerumus. Akulah Allah. Kan setan ngono. Dididik ini nang Allah sebenarnya.
Nah iku padha-padha ayate Allah sing disampaikan. Tapi lek sampean ana swara sing ngombe homer iku enak, gawe jamu anu. Iya. Ya itu kan jelas sampean gak gelem. Homer iki haram nang Allah. Tapi seperti ujiane sampean iki Allah mongko ngongkon ya sing rada tingkatane rada dhuwur. Ah ngono. Ayo budhone iku umat Kanjeng Nabi ku ati meniti iman nang aku. Diuji sik ngono turu ya eling iku ilang iku. Tapi sampean wis nek selawat. Wis gak usah nyekel liyane. Selawat iku karena sampean wis dituduhi sing gak bener selawat iku anjane sing bener. Oh, mari ngono diganti ayat liya sampean. Tapi hati-hati, ayat liya iku mang yo akeh Allah. Tapi bisa menjerumuskan. Contone wis Bismillahil tawakkaltu ala wala haula wala quwata illa billah. Bener ya ayat Allah tiada yang kuat kecuali Allah. Sampeyan dikei iki, sampeyan amalaken akhire ana sing bimbing sampeyan. Posono. Akhire dadi kebal. Iku arahe ning kono. Iya bener kok ayate Allah. Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala wala haula wala quwata. Posono 3 dina. Coba disilet awake, coba dites. Ana sing bimbing wis iki wis posoi. Jaman posoi ku 3 dina. Awake dhewe sing ngomong. Diposoi 3 dina wis. Amalane iku bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala wala haula. Ono bener kaya ayate Allah. Ya bener ayate Allah. Tapi digawe disisipno, tapi lek selawat gak wani. Makhluke Allah opo ae, kate niku daya lewat selawat gak iso krana iki wis senajan dilalukan oleh Rasulullah, tapi nang Allah dilindungi. Wong maca selawat di kepentingan pribadi ngakali jamaah diganti nang Allah. Nah iki kesucian selawat abadine datuwah untuk melindungi selawat. Ngene iku. Sedangkan ayat dewe Allah dewe ana ayat khusus nang Allah tapi nang Allah tidak dilindungi seperti bacaan sholawat itu. Tapi hati-hati jadi sampean apapun dalam keadaan tidur ataupun dalam keadaan istiqomah membaca ayat-ayat Allah wis gak usah sing liyan-liyan. Sholawat, zikir, tasbih lan istighfar. Wis apa maneh? Syahadat. Wis iku tok wis. Beres wis kabeh sak anune. Wis iku saiki. Iku anjen di jero cuma sekedar rasa Mas ya, sekedar ketika muncul jawaban ngono. Sholawat iki sing iso ndodono ndi sing bener sholawat. Dadi seakan-akan rasane iku aku langsung Rasulullah marono Allah. Terusan sing gambaran sing liyan-liyane iki ilang ngono lho Mas. Iya, yang seakan-akan rasane kok ngono iki langsung tingkatan ngene langsung dadi nyambunge zaman dulu sampai saiki iku lewat selawat. Ya nanti sampean nek wis ngalami ngono nanti dibawakan sampean sampai dipertemukan Rasulullah nanti sampean tahu ajaran Rasulullah dulu kok iso mengena lekat sampai di zaman sekarang nanti sampai sendiri sing diberikan tahu akhirnya sampai diketokno walaupun tak melihat lho terang iku sih bingung aku lek nerangno ya tapi diketokno walaupun tak melihat tapi ya apa aku lek nerangno tapi wis diterang wae secara akal ae ono wong perang pemimpinnya sapa ya Rasulullah dihianati orang-orang terdekat ya digambarno jelas ngono iki tapi terjadinya tak lebih dari 1 detik ngono tapi sampean weruh lupure ayate Allah Al-Qur'an yang tertulis karo kaate ero kabeh Rasulullah di jero kuwa termasuk Al-Qur'an yang di dalam diri lafal Allah yang tak berbarokaat ada yang di dalam diri bismillah kok barang loro-loro nih sampai walaupun sampai tak hidup di zaman Nabi Adam kok ya kepethuk dhewe. Mas Said, cukup semanten iki.